adik matras yo. Ayo adik-adik yo warga Semiding dirungangi kabeh yo. Barong Sido asik. Ayo Mama Alexa yo. Mbak Lia Mama Alexa yo. Ayo Mama Alexa yo. Mama Alexa. Ayo bayo. Alon-alon kan. Sing hati-hati kan. Matur suwun Mama Alexa yo. Sukses selalu, lancar barokah. Amin.
Ayo adik Danisnya Seni Barok. Oh, asik. Ayo Mbak Putri yo. Tambah suling gambang, tambah suling gambang. Hei hei ha ha. Matur suwun Mbak Ruci, sukses selalu, berkah barokah Mbak Ruci yo. Alon-alon ger, matur suwun Mbak Ruci. Pak Mulyoso Ketua Pancing Blebak juga terima kasih. Suling gambang. Ayo le dipakani sing wareg le. Matur suwun Adik.
ha Gambang suling suling gambang gambang suling suling gambang ha ha Ayo Pak J. Giartoyo. Gambang suling, suling gambang, gambang suling, suling gambang. Iya, ayo Bapak Novianto yo. Gambang suling, suling gambang, gambang suling, suling gambang. Gambang suling, suling gambang, gambang suling, suling gambang. Ayo Mbak Puter yo sama Mbak Dana. Ayo Mas Jaidun yo. Suling, suling gambang, gambang, gambang suling, suling, suling gambang. Oke, selamat jalan untuk keluarga Blebak. Semoga selamat sampai tujuan. Matur suwun sanget ingkang sampun derek nanyeng kuyung derek nemeng ayu bagya wonten griyanipun Bapak Novianto tua kalian Ibu Dita. Ayo Mbak Rusia. Minang karo milo. Anak elana aku ora weruh
Nggih, heeh. Wah, Singolodro wareg pokoke bos dina iki. Nek bengi wis kuwaregen iki tambah wareg meneh. Olah ginuk bos. Lah iya iki bengi ngantek disebar barang ra. Lah nggih. Sik do kecer bos. Lah iya. Bejane cilik-cilik demene jumputi. Nggih. Nggih, kangge adik-adik sing dereng sunat, monggo saged ngersakno kula lan sak kanca rombongan saking Paguyuban Seni Barong Sidasih pimpinanipun Bapak Mintarno wis ora larang-larang wis pokoke murah meriah wis didukung Andi Audio Sound System Mas Dowo The Rocket jelas mendukung selalu juga OP yang sudah mendukung OP itu didukung lek diundang. Mas OP. Sukses selalu nggih Mas OP nggih. Yuk lanjut yuk. Ayo Mbak Sherly, malah ngantuk ya. Lagi Mbak Sherly yo melu ngantuk. Seni Barong Tiga Asik Oke. Ayo Mbak Puter sama Mbak Nana yang dari Balong Arto juga terima kasih. Aku ora urung Ayo Mama Alex ayo. Regane jago. Ayo Mbak Puter ya kok. Sampai gunung duduk payung. Bojone Kang Slamet ya melu tekan kene, Bos. Iya orang iki wis mlebu terus ning kene wae. Nggih. Njaluke ya Baterah Cinta. Tali kotange gene ra dienggo. Pedhot kok lah. Ya ini jare pasang terata kareng poreng kok rek. Ah nggih. Heeh. Iku termasuk penggemar setia padha ereng. Aku ngelingi nalika pas pentas ning ngendi kae Plajan. Plajan, Bos. Lah iya sik kesasar tekan Huyangan. Heeh, sik dilabrak tekan kono. Pacobane urip, Min. Pacobane urip, nggih. Nyanyi dhewe ta, Mak? Ah nggih, Mbak Lujeng. Lanjut Mbak Puter. Mbak Puter, lanjut ta ora? Lanjut. Mbak Dana lanjut ya. Yuk, lanjut yuk. Asa kerepisahnya Ayo Pak Sultan yuk. Ketua.
anggota Sinoman Lancar Jaya yo yang dari Kedung Lamping, Surabaya, Logo Jepara. Ayo baru dia. Ayo Mas Dowo Deroket dan juga OP Production karo Milo. Aja-aja semangat ge. Semangat ge. Oke ge. Jaluk diajak ya kesel. Kesel kok. Aduh. Singone iki ya lenger-lenger. Yuk Mbak Sherin dilanjut mawon yuk. Ayo adik-adik warga seminding deluwangi kabeh yo. Khususipun wonten griyanipun Bapak Novianto kalian Ibu Dita. Mugia tansah pinaringan tambah berkah rejengan tata barokah turaken nonton ibadah Mekah lan Madinah. Amin amin ya robbal alamin. Barang kita ayo bojone Kang Slamet yo digoyang yo.
Bapak Ibu.